ana sing takon, nah samang nak bali sekolah ngopo nyambut nang omah apa yu? Ayo ora to. Bali sekolah langsung asasan nang nyong kowe. Halo dulur, assalamualaikum. Ketemunya nang vlog seranane Bu Susi. Bali sekolah jenggo seragam langsung mek asa-asahan. Makane ayo misa to karo mbokne wis dodol sedino. Akhirnya nyong bali sekolah ya langsung asa-asa. Ganti kating jebadak asa-asane oke. Bar ngono, nyong gak arak layat ngetrake mbokne layat nang Goluro. Warga Goluro nyong tak nunut liwat nang kene ya. Nah, nang kene kita wis kawasan pabrik kayu ngono kuwe. Dadine oke truk gedhi. Ayo menambah perekonomian masyarakat kuno bareng. Nyong wis teko tanggane iki jenengane desane Goluro. Sik ge. Berwian nyong kuwe to parkir nang omah. Jan yakin omahe jan gandem tenan, impian tenan nunut gawe video ya yu. Nah, bengine nyong lak mau lebar asa-asa adus ngumbahi sisa. Ambine keki dino Senin wis tak diumbah sisa. Salfok saka kambinane nyong mudu mule ngono kuwi luwes penting penmangake wis kededen kabeh to gek sithik. Piye anake nyong ki senengane joget. Setelah jaran kepang sithik wis ngiplik ae. Wong manggung kok urung jaran kepang cilik ayo jenenge udu wong manggung. Ayo wis joget parang.